Dune S2 iki dadi kaya Bu Ketsi kae lho, pemerhati wayang lho. Oh iya ya. Peneliti wayang. Kudune ya? Kudune. Aku ya peneliti kok mbiyane. Kowe sesuk dokter munggah doktor, sekolah doktor S3. Baru kuwi profesor. Amin. Kaya Bu Ketsi Emerson kae pemerhati wayang, dalang sapa-sapa ditonton, digoleki kuwi keunggulane nggo napa. Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bu Ketsi. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Waisen aku. Aku Kata takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas dan objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah. Rasa melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bu Ketsi. Perkenankan kula ajeng tanglet ajeng nyuwun pirsa nggih. Nggih Bu Ketsi. Napa wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Bu Ketsi iki piyai saka manca negara. Niki mriki mawon Bu Ketsi. Meneliti wayang. Ya. Halo Bu Ketsi. Halo Mbak Elisa. Wah, kok kenal aku sih? Aku kan jadi malu. Nggih, Bu Ketsi. Ya Bu Ketsi kesini untuk meneliti Pak Seno. Betul. Oh, kenapa diteliti? Kenapa? Yang menarik apanya? Karena streamingnya luar biasa. Oh, Penonton kata sangat kata sangat. mirsani. Wow! Kayak geleleng. Waduh, langsung geleleng, langsung udut. Wah, wis blangkone ra sedeng, dase saya gede. Dasmu kuwi. Oh, karena penontonnya yang banyak ya. Kata niki Nggih. pinten puluhan, pinten ribuan. Ribuan, pinten nggih. puluhan, nggih. Ribuan Kata untuk sangat penonton streaming aja kalih doso apa? 20.000. Kalih doso ewu. Nggih. Nggih, menawi wonten Amerika nggih, Mbak. Nggih. Menawi pamirsa wayang menika wonten karcis tiket masuk. Oh, ada tiket masuk. Nah, cobi HTM. umpami niki prianton setunggal tiket masuk Iya, dikasih karcis masuk. HTM Nggih. ya. Mbak Limbu, gini menika wah luar biasa mangke. Bisa akeh, Seben Bang. dalu, seben Nggih. tiket karcis masuk wonten miliaran. Wah. Kalau di negaranya Bukit Sisana Nggih. disuruh bayar ya. Nggih. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak. Sewidak ewu, $60. Nah, swidak dolar. sewidak dolar. Nggih. Wah, lah yo Tetes mengko nek sewidak. 800.000. Wah, luar biasa. Tangko nek Cek 800. Nek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 pada ngemau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, Ini iya. untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Kalau di Amerika ya radi elit wonten teater-teater. Jadi elit ya. Di gedung gitu ya. di gedung. Nggak Tapi di kalau di outdoor. sini kan wah rakyatnya Rakyat semua saged boleh mirsani nonton. sedaya. Yo, semua Iya. kalangan. Bapak-bapak ingkang wonten Sadertono Harjo ingkang nyesponsori Nggih. ning rakyatipun gratis niku luar biasa. Ya. Jadi yang diteliti itu ya Bukit sih. Nggih. Oh, ya. Karena apa begitu banyak sekali penonton setiap malam streaming. Ini Padahal tetap setiap malam ya. banyak sekali. Lakone yo podo wae yo, penontonnya yo akeh yo. Heran kula. Loh, justru kuwi sing angel. Ya, Justru ya. itu sing angel. Nek lakone beda, penonton antusias engko ceritane piye. Ning aku lakone padha wae penonton yo ogah kok. Iya. Nah, itu yang sulit di situ itu. Oh, kuwi Meskipun bakat. penonton iso bedhek engko Bagong lucune ngene-ngene. Iki kudu tak pikir aku kudu ganti kelucuane piye. Walaupun dengan lakon yang sama tapi pasti berbeda suguhannya. Wah, geleleng tenan dalangnya. Dalang cerdas pada ake yo. Terus apa lagi Bu yang menonjol dari Pak Seno ini? Kalau dibandingkan banyak dalang-dalang senior lain ini.
Anu terus terang nggih, Mbak. Nggih. Kula nembe niki. Terus dereng sakit Menganalisis. dereng patos mengetos. Menika nembe wiwit. Oh, nembe wiwit Terus, menika. Dereng nggih, cobi mangke nggih. Kalau Ibu udah meneliti dalang-dalang Indonesia sejak kapan? Sejak tahun 1991. 91 sampai sekarang 2019. Tepuk tangan untuk Bukit sih. Luar biasa, dan Pak Seno disejajarkan dengan dalang-dalang keren gitu loh. Kok iso ya? Kok iso dapurmu ki lho di padake karo wong-wong dalang-dalang yang beken-beken ngono lho. Sing senior-senior ngono lho. Iya. Iya. Kelejanipun wonten hadiah kagem anu Pak Seno. Oh, wonten hadiah napa niku Bukit sih? Oh ya, siap. Oh nggih, matur nuwun. Sak menika mawon Bukit sih kula tampi. Ya. Hadiah buku nggo aku kan dhek ngerti aku gemar membaca. Tenane. Gemar membaca tapi kacamatane wingi wis tiba ning laut. Tuku sik kacamatamu. Kacanatane. Mriki Bu, mboten napa-napa nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, tepuk tangan dulu buat Bukit sih. Yo, pembaharuan wayang untuk penonton terkini gaya pakliran garap semalam. Oh iya, sajian dramatik Ki Purba Asmara oleh Catherine Anne Emerson. Oh iya. Bahasa Inggris ke bahasa Indonesia oleh Wikan Satriati Yayasan Lontar dan Rudi Wiratama UGM. Wah, seneng ya. Yo. Dasare aku yo ngefan karo Mas Purba. Nah, sing didelok mau gambar-gambare. Wis yakin aku. Tak delok ana fotoku ora. Panjenengan janipun bolo napa musuh? Nggih kula nggih sok bolo sok musuh delok wayahe nggih. Bukit sih berarti udah lama belajar Jawa. Belajar Jawa sejak 2004. Oh, 2004 ya. Panjenengan saking pundi kok logatipun benten? Ngendang. Oh, saged ngendang barang. Wes, ngeri tenan. Segede. Kula logate benten soale niki uteke rada aneh ya. Dadi rada sengklek. Saking pundi, woman, sengklek woman. Menika blasteran. Nggih. Blasteran. Bapakipun kepok, mbokipun kluthuk. Ya, wangsane gedang-gedangan. Sing penting manis ya. Nggih, matur sembah nuwun Bu Keci. Sami-sami. Apa Bukit sih suruh nembang dikit gitu loh, Pak? Ojo nembang, Bu Keci itu pinternya Ngendang. Wah, boleh sedikit Bu ngendang. Apa biasanya bagusnya? Jineman atau apa? Jineman mawon. Jineman apa, Bu? Nggih, jineman apa ular kambang? Ular kambang. Mbak Ayu sing nyekar jineman. Bajing luncati dipedhot sedelo. Iya. Monggo teruske meneh. Monggo Bu Keci men. Ya, piyai luar negeri we kersa ngendang. Monggo. Nah, ngandel ae ning gambarku to, Sa. Endi, halaman piro? Kaca nomor piro? Ndelok tak. 492. Waduh, oh udu Sa, raine Malik. Malik napa? Malik kirik. Olah tungkal kerek. Oh iya, mangga. Iya, yuk. Yo. Nek tanganku ngene. Iki wedok, ya. Nah, begitu aku set langsung wedok nih. Nek begitu pindah tek langsung lanang. Ya, tata. Ngati-ati. Siji, loro, telu. Yuk. Wingi dolan ning Timas, ning Gembira Loko, dina Minggu tone, gajahe ana, ontane ana, unyu-unyu ana, sasakewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan, cakake ra kuciwa. cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu. Ayo nek Gembira Loko. Ayo, oke. Nek ora do setitik. Nek ora do apa jenenge iki? Ngematke tenan.
Ora do ndelokke aku. Mesti salah. Lah urane pindah tangan ki. Wis kok karepku dhewe dadi medunke, medun yo. Saiki tak cendhekke. Tak cendhekke. Mbok nek watuke ora ngadep aku. Nek wong watuke guyu. Yo 1 2 3. Urung rasa do ngene sike. Rasa kesusu. 1 2 3. Yo. Gembira loka Dina minggu tone rajae ana ontane ana unjuk-unjuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekae laku ciwon cah cilik muda-mudi lan sing cilik bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka ka Iki jenenge kompak tenan. Marai ngilang ngantuke, marai ilang. Coba, saiki tak gawe lanang sik. Engko nek wedok sik terus ya lanange getun. Kudu imbang. Nek bar wedok sik ngardi lanange. Nek lanange wis terus wis. Bubar dhewe-dhewe. Yo 1 2 3 ya. wis ora nek Lho, piye to? Kowe iki yo ngopo? Kok dadak diunek-unekke aku. Ngene iki lho. Wingi dolan endi, Mas? Ngono. Mas iki wedok kok. Yo baleni, tak gawe sing angel saiki tak bisa wae 1 2 3. Yo. wis dolan endi Mas gembira loka dina minggu tone jajae otane ana unyuk-unyuk ana sasake wae apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekae kae laku ciwon cah cilik muda-mudi lan sing cilik bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka No, minggu ayo nang gembira loka. Kudune ngono kuwi. Saiki supaya ketok le padha apal cakepan gembira loka. 1 tambah 1. Ya, 1 mungsuh 1 tegese presiden 1 kakung 1. Sing urung tau tak kon nembang mbok men gaya mbok menawa engko ana sing iso nyerodo nyele sithik. Ayo Agnes karo Lopez. Agnes Lopez. Agnes Lopez. Padha jenenge. Agnes Lopez salaman Petruk. Petruk tuku gethuk, Agnes njaluk. Ya sakarepku to sangan-sangan. Yo. Nek tanganku munggah Agnes, tanganku medun Lopez. Aja nganti kewalik lho. Agnes Lopez. Aja nganti kewalik, Lopez Agnes. Agnes Lopez. 1 2 3. Kowe mbok yo menang tangga. Wong ming angin kok waduh kaya dikeplak. Kan ming angin to. Yo 1 2 3 ya. wingi dolan ning ndi Mas dina minggu torne ana Nah, terus. apa-apa ana cah cilik lan sing teles ning ayo ning Wah, lulus. Sesuk-esuk sirahe cemplungke mesin cuci. Ayo, soalnya sirahe gundul tulis-tulis dadi. Telis-telis kok sesisih. Oh ya agak wis mulai do budek kuwi. Gundul tulis-tulis kok gundul sesisih ora. Tenewaku. Yo,
Gentenan saiki Mbak Orisa